tindak solo ojo nganti lali dahar cakar ayam margoyudan enak kuwi yen sumber sate kambinge neng klewer tengklengipun soto ayam protelon gading ger yen pasar gede mriko ngunjuk dawet ayu sego liwet neng keprabon ya. Noto suman kuwi sing kondange srabi nah. Srabi lempek ya to yen sate kirik komplang apa sate kirik iki neng komplang wong Colo Madu apa lisan nek iwak babi ngono kuwi babi mbak lha iki koyo babi nangis sajroning atiku naliko sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwene rindu lan Terima kasih.
Tuhan. Bill ES. BLS. Bill ES. Kok Bill LLS gitu? Bill ES. Dasar MC tua ya ngono kuwi. Tua malah ilat ki ya wis menger ngono lho. Tua malah gempi lho cah iki. Kok gempi piye? Gemoy. Tua lah cekli. Ginjur-ginjur kaya ya ndak mungkin lah. Ginjur-ginjur ya ora mungkin. Ya padha ngono kok ya. Saiki bareng anu langsing awake Isan. Bareng apa? Cekli ya ge. Ki meteng lho Mas aku. Meteng ah? Heeh, sewengi. Yo. Konco. Wong katon ka ton sliramu wae. Jamune sapa to, Mas? Eh? Jamune sapa jane? Jamune ya cilik-cilik ngono kuwi. Cilik-cilik ngono kuwi ta. Da sunerin nolan wengi. Sampun nggih, sampun.